saking sampe. Aja kare kok ngarepe ngeten mesti kesempat. Posisine iki sampe ngeten iki. Nggih, mendo wis paling gampang ngoten niku. Nek nek jenenge nek jenenge sing sampe mriku lho mbok ublak-ublak ora rampung-rampung. Menawi sapi, Pak. Nawi sapi make teng teng setengah anu teng lebe nek sapi terus sampe mboten saged kaya ngene. Sinten ngasih. Ulang Pak diulang. Pak Sofian baleni Pak. Mau diulang. Jadi jantan maupun betina niku jare sami mawon. Jangan dari depan sini. Nek dari depan iku jenengan mesti kangelan. Layu-layu. Sing paling cepet nggih. Sampai nggih. Kuam banget pol ya. Tapi nggak tergantung tiang ya. Nah, posisi menyembelih, niku kaki di utara, gitu. Kaki di utara. Kepala ngeten iki, kepala tekuk. Ngeten iki mung paling cepet banget. Cepet seru. Sekali gesek. Nah, nek saged mata tertutup ngeten iki langkung kan. Mboten sakit niku. Mboten termasuk sapi. Termasuk sapi. Iku nek saged kepala nggih. Tertarik ngeten iki. Karena nek mboten tertarik karena jan pesone jenengan niku landep banget. Niku mboten empan. Mboten empan. Posisi anu paling cepet ngeten iki, iki mun paling gampang lah. Pemotongan niku. Kene iki. Kalau menjing iki nggih. Niki. Nah, sekitar begini iki. Bawah napa atas, Pak? Bawahne bawah iki menjing sedikit. Ini menjing. Ampun mepeten iki nggih. Nek mepeten ngene napa rahang? Ora mati-mati. Nggih. Nek teng medunen? Nek ke medunen emane man daginge kakek sing teng ndas. Nggih, dadi nang iki. Nah, niki sekitar ngoten lah. Berapa jari, Pak? Dua. Nek ana dua jari mawon. Dua jari. Termasuk sapi. Sapi itu kalau kemepetan di sini ora mati-mati. Nggih. Kemudian nek kakek medung ini kadang ora mati-mati. Dua jari sih. Kemedunan. Nek kemedunan mengko ya emane-emane daginge. Katut. Katut di sekitar ini dan posisi kalau bisa kepala tertarik sempurna. Satu nonton kalau menjing ya, Pak. Ya, nonton. Berapa sari sekitar sak meter iki mengko? Sabente ora ketorono glembere. Lah niki pun ngeten iki pesone jenengan nek tajem banget sekali sesek mun langsung sakit. Sekali tebas jenggot. Ngeten iki. Lah niki monggo sing ngajeng praktek sinten? Ayo. Monggo Kang badhe anu nyobi nyembleh. Langsung ngarep-ngarep. Monggo.